wong yen luhung betalopo kurang guling iling aja lajat mikun yen wacana kudu manis muring seming sasulma sesamane manungsa sami nuwun mangke Bapak Kyai Dalang kula ingkang sowan Bapak Kyai Dalang nggih Pak Kyai Dalang kula ingkang sowan iki mangko dadi ana tamu nggih kula mengko dhisik kowe jenengmu sapa nggih nami kula Joko Sondong kula saking negaring para taita nggih negari Medang Kamulyan kula menika abdi dalam kan Sinu Prabu Darma Pikukuh nami kula Joko Sondong nggih nami kula Demange Kutrit kula menika tukang nggih menika ngombor kepel nggih ngerok nggih ngarit lah nggih karep apa Joko Sondong nggih sowan kula mriki kula mireng tambang rawat rajin undhaking bakul sinambi wara katuripun wonten nyanipun Bapak Kyai Dalang ingkang nembe barang jantur lah kula dipun dawuhan Sinuwun Prabu Darma Pikukuh kadhahan sepados dalang pengruatan awit Sinuwun Prabu Darma Pikukuh badhe ngawontenaken nggih menika upacara utawi ruwatan agung. Oh ngono nggih. Lah nek kowe arep golek dalang pengruatan iki dalangku Kyai Dalang Kandha Buwana. Lah mah kleresan. Mandur piyen iki dalang kula badhe nderek tepang gladi wanuh kula Joko Sondong. Iya yen kowe takon marang aku aranku Kyai Dalang Kandha Buwana ya dalang sejati. Nggih. Duwe karep apa mara tumrap matur Joko Sondong. Nggih kula dipun utus Sinuwun Prabu Darma Pikukuh paduka dipun atur rawuh dhateng negaring Medang Kamulyan. Awit Sinuwun Prabu Darma Pikukuh badhe ngawontenaken pengruwatan utawi upacara agung-agungan. Ya yen mengkono sak karepmu. Lah kinten